mana ini? Raja lah, ayo. Sendi gawe guru. Pesennya aja horor-horor. Aku nih kene boleh duwe, Mas. Sabar ya, Pi. Asrofi, sabar ya. Paling-paling teh. Iya, Mas. Tapi kalau lo nih rangkupan tuh. Dan apa? Asrofi semua. Asrofi ini sopo. Ayong ini ki lo kancaku padha serba kleru kabeh madharmu musik yo yo penak sampean nyanyi yo penak iya ya jajal tambah sampean ngomongi dhewe aku wis gak kuat ngomongi bocah kuwi wis bener nek musike ben kaken oh wis sing umum lho umum untuk karumu lho umum mas umum sing umum kok rewel men ora rewel piye ketua bener mbak sampeannya aja guyu harusnya sampai no jongguyu seneng no no wih jenengnya ngewong mergawe ngeyo nengkene malah ngempong-ngempong rumah samu kaya ganteng-ganteng ngeyo ngomong lah mas aku nanti ngegolek duit wih nuruti apa ngarep kok bisa kok seneng ini kaya ngana lah rumah samu ini ketua apa ketua apa ketua apa ngomong gue nengkene kodok ngegolek duit ada sok rupanya lah mani kaya aku loro kok terima empreh apa? Gula ki ra ana
paling tak sing berdeni